makarya sesarengan Eko. Ya Don. Eko sound system. Lan kebonten permata. Permata. Video syuting. Mboten live nggih, Mas? Live mboten iki. Oh, mboten. Gak oleh pemeh di lorok lagu sing wae. Was. Yo.
sembah nuwun no ayu ama sampun katur sungkal aku wonten podang kuning mugi saketa lilipur panjenengan saya wonten wedal siang punika kadhe ben cek kuning ora berubah. Hey! Iya le. Ayo gondelan tapi laut. Ayo terus. Siapa sungoka? Iya mas. Boleh ikut. Terus iya mas. Ini perut, ini janggut, terus. Ini sikut, ini mulut. Ke bawah sedikit. Pulau Kapu, ada semoga. Yeah.
lagu Swipe ya, aku ya rada lengi-lengimut ya. Parian semoga katur. Pripun? Oh nggih. Oh kula mawon. Oh. Jenengan mboten saged parian. Mboten saged parian. Oh ngangge. Panjenengan ngangge parian semoga. Oh nggih, katur semoga, Kong. Oh nggih to, saestu. Ha iki. Nggih. Ya ngger jarene iki gunan-unan ya. Nggih, monggo. Nyangte ngember. Ngiwo tengen. Nggih. Kersane imbang, Kong. Cecer mari kangen. Oh, ngono. Nyangking ember. Nyangking ember. Ngiwo tengen. Lungguh cecer tombo kangen. Oh, alah. Krunguku mau beda. Apa? Tak kira nek nyangking ember ngiwo tengen. Terus? Linggih cecer sing tengah. Tak kira ku ngono kuwi. Berarti sing salah kula, Kong. Sing salah denger kula berarti. Arep piyai sepuh ki aja. Ya ora luwung jeneng iki ya wone wong ngene iki kok, Nduk. Sepindah malih, Kong, semoga katur. Napa malih? Ngoten mawon. Ampun. Ngoten mawon. Lah kok namung mak crit ngoten. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Pripun? Aja diplekoto jare. Apa diplekoto? Mboten. Ngeten iki kersane panjang yuswa, nggih, nggih, nggih. Nek mboten wonten ngeten iki mengke. Ya, tak katur. Nggih, sepindah. Nek lawange kaca, aja kaget aku sing teko. Oh, ngoten, nggih. Aja kaget nek simbah sing teko. Terus pun Ibu. Putune, putune malah nangis lho, Kong. Ditutupke ya, Mas. Halo, Mbak Endek, semoga. Iya. Sepira, Mas. Dilebetke nggih, Kong. Tuku kerdus numpak becak, MC-ne bagus, matane piro. Lah, lah ya ngono to. Iya, Ndek. Ayo, Mas. Iya. Aja nesu lho, iki nyambut gawe lho. Pane duwe bojo ra ono duwe iki piye iya dah
ya mas, konco-konco. Kompak. So. Jane-jane kowe nengeni gelaganmu saja nyupriani. Atiku sujana kowe gencan karo wanita liya. Yeah. Apa awe
jroning ati. Sumarno apa pun di? Nembe foto. Oh nembe foto Pak Kormatan. Anje. Ah elok kok dok. Moga-moga sakit berkah barokah ya dok. Amin. Katur semoga. Nggih Pak, amin. Panjang yusmo, rezeki lancar. Lancar berkah barokah. Amin. Yeah. Tasih single parent apa? Single parentmu kuwi. Ya sapa ngerti lho. Kados monggo. Lajeng ya, Dok. Sembah nun di ama sampun katur segala kuwanten pring kuning buka sangat oleh libur panjang sewon ten ing dal siang puniko katur pro kadang wasik enak ya dok.
sembah nun sampun katur sugeng laku wonten Kelinci Ucul spesialipun kagem Popo Lurah. Ready sa musik wonten Sri Huning spesial wonten album Popo Sumarno. Sumangga katon. Wasek. Ya Allah, turung sita. Isin aku nek ngene iki. Mangsam. Susu. Oh, aku wae ora enak vitamine yo. Nek mik susu tetep vitamine gede. Vitamine sapa sih nek wis kadaluwarsa ngene. Alah, alah ora tetep enak. Dasar. Ajeng nggih. Giliran ini kita suweneng
Senenge piye lho? Etuk seger-seger. Ngono, Mas. Pokoke kowe iki ngene-ngene iki aku ngono seger. Rendista kok, Dek. Nah, iya. Ah, elok pokoke. Sumbangan tanggapan meneh pokoke. Iya. Iki sing mimpin, sing ngorjen apa sing melodi? Sing tukang dudul. Nek melodi kae ya juragan. Juragan apa? Juragan penyanyi. Pripun? Ya sak mangke temanten kekalih nyuwun salam tresno. Oh, nggih. Katur semoga dipun tutup. Nggih, katur. Katresna wiratma. Ya. Sembah nono ayu wit sampun katur lelagon sriyane muga sakatulipun panjenengan sowan wonten wekdal siang puniko. Ayo. Bapak nek ketemu gedhe. Wasik. Yo.
Wasik. Asik dari susu terus ngubumah. Lah niku ya jarang-jarang kok. Nggih, niku per
panjenenganipun bapak sinten, Pak? Pak Wagirin. Dirahasiakan. Menika ngersakaken kapusan janji. Oh, kapusan janji. Wah, iki. Nggih, ditutup. Ngelu iki ya. Kata monggo. Tur kali lagu wonten Perawan Kalimantan dan juga wonten Uwase. Katur Bapak Sumarno semoga klate jumeneng dijogeti Bapak. Apa bile para kadang karang taruna mungkin saking mas-masnya ibu-ibunya sing to mingking juga dipersilahkan. Thank you.
Lho masih kecayane ya sumringa. Aja bali sik lho Mas, aku ora tegel kowe nek bali sik. Pokoke sak rampunge lho. Sak rampunge pokoke. Yo. Semoga. Katresna. Lajeng matur sembah nu no Evi sampun katur sunggal lagu wonten Sri Huni muga saged libur panjenengan saya wonten wedal siang punika.